Suwarsi njegreg sapanduret datan bisa kumecap, tutuke kaku, dadane sesek kaya ketablek watu, pandelenge peteng. Nanging bareng wiwit sithik mbaka sithik nemu cahya, tangise ora bisa kaampah. Suwarsi jerit sakanyange. Wong-wong sing kawit mau ngadeg rada adoh padha age-age nyedhaki. Mbah Paikem uga enggal ngrangkul kenceng anake wadon kang lagi histeris kuwi. Tangane kebak kawelasan ngelus-elus sirahe Suwarsi. Wong-wong padha ora maido marang sepira tumpukan kasedihan kang lagi kasandang dening Suwarsi. Kabar iku teka kaya bledhek mangsa ketiga, dumedher nilasake rasa kaget campur cuwa kang datan kinira. Bojone Pardiman sing esuk mau isih waras wiris lan pamitan kelawan dheweke kepengin golek iwak kanggo lawuh. Tan dinuga Pardiman dikabarake tumeka tiwas kalap ing Kali Dengkeng. Malah kancane golek iwak yaiku Jatmika uga dadi korban. Sabar, sing sabar lan nrimo ya nduk. Mbok menawa iki wis dadi pesthine bojomu. Lamat-lamat suarane Mbah Paikem keprungu nalika Suwarsi wis sadar anggone semaput. Suwarsi ora kumecap kejaba mung mingsek-mingsek ngetuni lelakon sing mentas wae kesandang kabeh kaya ngimpi. Iki wedange diombe war, karepen enteng dadamu. Wis kudu dipupus, pancen bener omongi simbok. Kabeh mbok menawa wis dadi pepestene Lek Pardiman. Giliran sedulure tuwa Sajimin kang ngare-are karo menehi wedang. Sawise klebon wedang anget, Suwardi rada sareh, sithik mbaka sithik bisa nata ati. Miranti anake wadon sing lagi umur 4,5 taun dikekep rasa. Pardiman dadi korban nalika golek iwak ana Kali Dengkeng, penere ing Kertek Ambrol, Kampung Badran. Kedadian kaya sing dialami Pardiman iku satemene wis ora pisan pindho kelakon. Emane bab kang bebayani iku ora njalari wong-wong padha kapok. Kagawa papan kono asring dadi susuwe iwak, ana wae sing nekat nyemplung, embuh kanthi disetrum, njala, mancing, apa dene diracun. Kalebu kaya sing mentas ditindakake dening Pardiman lan kancane sing awan iku nggawa racun jenis potas kanggo golek iwak ana Kali Dengkeng. Budal saka ngomah wiwit esuk, Pardiman bareng karo wong papat kanca rombongan sing kulino diajak beburu iwak kali. Kathik beneri dina Minggu, dadi akeh kancane sing padha prei kerja lan nguli gawe kegiatan liya. Wong 5 boncengan pit motor budal mring kali sing ana kono tinemu kertek rusak kena abrasi. Warga sacedhake kono kulino ngarani kertek gempal. Saka critane warga kono, papan kertek gempal iku panggonan sing angker. Dheweke ngandhakake yen saben kertek iku dibangun ora nganti lesuwe wis mesti rusak maneh. Rusake kertek iku ana kang mratelake yen lemah ing papan kono pancen gerak utawa labil. Jalaran ana kedunge sing jero, dadi yen ora dikuwati pisan kerteke mesti gampang rusak. Nanging ana kang darbe panemu lamun kedung kuwi ditunggu ula nyiluman. Katelah Mbah Poleng yaiku lelembut kang mbawreksa Kali Dengkeng. Mbah Poleng ramarangake dibangun kertek ing kono. Ora mokal yen saben-saben dibangun ya terus gampang ambrol. Salah sijine warga asung pratela kanthi pepetungan saben-saben
ben dibangun terus ambrol. Mula saka iku partikele warga kang disarujuki pamerintahan desa nuli Kreteg dibangun ing lokasi liya. Udakara 300 meter saka lokasi sakawit. Pranyata bareng dipindah lokasi nganti saiki Kreteg isih sentosa senadyan wis umur puluhan taun. Wondene ing penere Kreteg Gempal mau malih dadi papane wong-wong golek iwak, jalaran dipercaya minangka susuh utawa kratone iwak-iwak kali. Minangka papan wingit ing tengah wengi dina-dina tanamtu, warga ngaku krungu suarane wong nutu lesung lan gamelan ditabuh saka arah Kreteg Gempal. Nanging bareng diparani tekan Kreteg Gempal mau, swara gamelan lan nutu ilang. Swara kang saka kadohan krungu lamat-lamat, bubar dicedhaki jebul ora ana apa-apa. Kang keprungu mung kumricike banyu kang rajang tilas pondasi Kreteg sing saiki magrok ana tengah kali. Manut panuture wong pinter sing kapitaya ngerteni alam gaib, swara wong nutu apa dene swara gamelan iku diyakini menawa Mbah Poleng lagi duwe gawe mantu. Kaya lumrahe manungsa, ing kono diyakini uga ewuh olah-olah panganan lan malah nekake daya pisan saka ngendi-endi papan. Nanging kabeh mau bisa dipercaya lan bisa ora, awit nganti seprene durung ana kang ngerteni marang kedadian sing sabenere. Bab lelakon kang nemahi Pardiman lan Jatmika isih manut panemu wong sing kapitaya ngerti bangsa alusan, kekarone tiwas merga dijaluk dene sing mbau reksa minangka wadal. Panemu iki mbok menawa bisa dikuwatake kelawan critane kanca kancane Pardiman sing slamet lan dina kuwi bareng golek iwak ana papan kono. Jalaran Pardiman lan Jatmika pinter nglangi lan sentosa awake, aneh yen tiwase merga klelep. Apa maneh nalika golek iwak, kahanan banyu ing kali kono ora lagi banjir. Satemene awan iku entuk-entukane iwak wis lumayan akeh. Udakara jam 10 nyemplungake potas nganti jam 2 awan wong 5 wis antuk iwak meh sak karung plastik tilas wadah pakan lele. Nanging kasurung dening rasa melik supaya antuk luwih akeh maneh, Pardiman tetep emoh wis nganti dumadi kedadian sing mbilaheni mau. Manut salah sijine kancane Pardiman, kedadian kuwi persise sabubare asar. Kawitane Jatmika weruh ana iwak gedhe sing lagi mbanyaki kena pangaribawane potas. "Kae ana kutuk gedhe oleh keracunan," aloke Jatmika. "Kowe sing ngoyak, Jat. Aku dak ngawasi saka dhuwur wae." Mangkono Pardiman akon. "Oh iya, kae iwake dilingi, cepet nyang nyempong, Jat." Rikat Jatmika njegur karo nggawa ciruk karo nyiduk utung katon mencolot-mencolot ana tengah kali. Nanging Jatmika sing wis caket kelawan utuk mau malah megap-megap kelelep. Dheweke jerit-jerit njaluk tulung kaya ana sing glandang sikile saka ngisor. Kanca kancane nganggep Jatmika guyon, nanging bareng awake Jatmika selut ambles, Pardiman cepet mencolot aweh pitulungan. Nanging Pardiman uga katut ambles, wong loro kaya padha kelaran kabeh lan nuduhake kahanan padha njaluk tulung. Kedadian iku mesti wae ndadekake kanca-kanca liyane selut bingung lan ora ngerti kudu tumindak kepriye. Salah sijine kanca aran Tarto kepengin jegur aweh pitulungan, nanging kanca liyane padha nyandhet sebab ana pangira yen klelepe Jatmika lan Pardiman merga kena setrum. Yen Tarto nututi nyemplung, kanca kancane sumelang dheweke bakal katut kena setrum.
Jroning kahanan sing padha bingung iku, Jatmika apa dene Pardiman sansaya lemes lan sabanjure selut kelep ing jero banyu. Sakala kedadean iku ndadekake geger nuli kabar sumebar ing warga kiwa tengen. Ora sithik sing nekani papan kono lan nyoba ambyur ing kali kanggo asung pitulungan. Nanging Jatmika apa dene Pardiman kaya ilang ing jero banyu. Kabeh padha ora bisa nemokake. Lagi sabubare keprungu azan magrib, jasate Pardiman lan Jatmika ditemokake dene para petugas SAR. Jasate Pardiman ditemokake luwih dhisik, kasusul jasate Jatmika. Dene petugas SAR, jasad kekarone nuli diangkut menyang rumah sakit. Sakwuse katindakake autopsi, korban loro mau diserahake marang pihak keluarga. Lelakone Pardiman lan Jatmika prayoga dadi pepeling kanggo masyarakat liyane amrih ngati-ati nalika golek iwak ing kali, luwih-luwih ing papan sing bebayani, kalebu uga ing papan sing kawentar wingit, klebu ing panggon kertek gempal iku. Codel.